Nanging iki ana ing pidalman. Kula ingsun ora bakal ngrebut ngenani katentreman lan lumakuning pamrentahan ana ing Pasundan. Nanging kang ingsun rembug ngenani kapribaden peyaningsun sambung lan putra-putri ningsun. Yang Pitaloka Citra resmi. Sinuwun Prabu, jimat pepundenku. Yo menawi ngesu dalem arsa paring dawuh. Ngenengi dhateng kapribaden. Ingkang abdi dalem kawula Patih Rangyuda mawantu-wantu dawuhipun ngesu dalem ingkang sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja. Satunggapan maneh putri ningsun Dyah Pitaloka Citra resmi arsa kadhaut dening Nalendra Majapahit Prabu Hayam Wuruk. Lamun to kelakon kebesanan ing antaraning Pasundan lan Majapahit nuwun iji bakal sangsaya kencar keraton ing Pasundan karon putri Pasundan didhawuh dening Ratu Agung ing Majapahit kados ngaten sinuwun putraningsun Citra resmi Jawa dalem kula Rama ditata atine satunggapan maneh kang Slila bakal dadi manten. Amung ngenteni Caraka saka ing Majapahit ngenani dina tempuh ing punanti manten. Ing antaraning Dyah Citra resmi lan Hayam Wuruk Nalendra ing Majapahit. namung estokaken dawuhipun jenengan dalem Rama. Kula rekian patih dawuh dalem aja nganti agawe kuciwa krana kang bakal dadi manten kae dudu sadengah jalma nanging ratu ing Majapahit dasare temanten putri putraningsun panguwasa ana ing kraton Pasundan. ngesti dawuh kula piyambak kula kinten mboten badhe nguciwani dhateng asma panjenengan. Tambo ing pulang tinanten baga paharjo sak gedhen-gedhene ana ing madyaning alun-alun Pasundan kabeh para kawula kena nderek maharjo tampuking pinanganten putri ningsun Pitaresmi lan Nalendra ing Majapahit. Kang Suwan, Boy, panjenenganing sun ora rumangsa nimbali nanging telu-telune lumebu ana ing pidalaman Pasundan. Sapa kang dadi aranira lan saka ngendi pinangkane? Sudyamstani kula pun prabanyak prajurit Dharma Putra saking kraton Majapahit. Kang sawiji kula prajurit Rayulu ugi peranganipun saking prajurit Dharma Putra saking negari Majapahit. kang sawiji meneh Kula pun Rabansa ugi prajurit Dharma Putra. Rekian Patirang Yuda Dawuh dalem sinuwun anggoning sunderasan marang panjenengane Kakang Patih
Ora wong kecoh durung garing. Inggih. Wong enang durung abang. Jebul wis ana tekane Caraka tegese utusan saka Majapahit. Sawetara samendha. Nggih, nggih. Rabanya Paling dawuh menawa pancen tetelo kang slira satemene saka ing kraton Majapahit mesti wae sowanir mengku wigati kang makebokan marang panjenenganipun. Nggih, boten lepat dawuh pangandikanipun Sri Paduka Maharaja. Nanging sowan kula wonten ngersa dalem menika tenanipun boten utusanipun sinuwun Prabu Hayam Wuruk. Nanging menika kapribaden kula dalah kadang-kadang kula prajurit Darmaputra. Menawa ora diutus dening Hayam Wuruk dur ana wigati apa mara gage matur Wigatosipun sambet kalian dedaupanipun ingkang putra pun Dyah Pitaloka Citraresmi. Saking aturipun prajurit Narasandi ingkang kula sebar wonten Majapahit. Walah menika nganeh sanget Sri Paduka. tegese aneh kuwi kepiye? Nggih mawon. Nuwun sewu nggih. Sawetawis kula tak carita kedadosan wonten ing negari Majapahit. Kaya ngono ya. Negari Majapahit sakmenika bubar mawut tatananipun saksampunipun bekel modo kawin suda minangka pepatih wonten ing Majapahit. Kepara bekel modo menika ngawontenaken sumpah ingkang winastan sumpah palapa wonten sak ngandhapipun Gapura Wilwatika. Sumpahipun kepengin nyawijekaken Nuswantara wonten sak ngandhapipun panci-panci bandera kula klapa nggih sangsaka dwiwarna. Ora kalau dia leres. Kakang sarengken Darmaputra menika mboten sarujuk. Dalem napa? Menawi to mangke menika kelampahan tartamtu Pasundan ugi badhe kablengket kalian Majapahit malah kepara Sri Paduka Maharaja. Aturan prajurit Narasandi menawi benjang tempuke ponang pinanganten menika boten wonten ing Datulaya Pasundan ugi boten wonten Datulaya Majapahit. Nanging saking panyuwunipun Gajah Mada menawi tempu ing ponang pingananten menika wonten ing ora-ora bubat. Rabanya Dawuh kang slira kuwi ngarang carita apa pancen matur apa mestine? kula boten wonten goro. Menika kula pancen ngertos piyambak. Prajurit ingkang minangka Narasandi menika sampun paring pawarta. Menika estu cethanipun wiwit pahang Pamalayu menika sampun dados reh-rehan Majapahit. Kurung tan lunga menika pokal damelipun Gajah Mada mung kepengin mlengket Pasundan kanthi dalan sinuwun Prabu Hayam Wuruk etok-etok dipun jodohaken kaliyan ingkang putra pun Dyah Pitaloka Citraresmi. Nanging salebetipun dedaupan kala wau wonten gegayutanipun kepengin nyawijekaken Nuswantara kalebet Pasundan badhepun blengket. leres menika sinuwun. Kula badhe ngiyati aturipun Kakang Rabaya. Ya. Inayo pasuksen. Lho menapa wonten jamakipun yen ponang temanten daum kok wonten wewengkon bubar. Wonten. Ora-ora lho menika sinuwun.
saya Datu Loyo Agung. Ing kemangka kalih prajurit wonten Majapahit kapérang kalih Dharma Putra kaliyan Bayangkara sakmenika sampun boten rukun. Prajurit Dharma Putra sampun dipun seblakaken kalih kula sakatripun menika. Malah nono prajurit pagesangan malah poros nuwun. Gajah Mada menika gadah pangudhak menawi prajurit utawi pangombyong temanten putri pinanggih wonten ing ora-ora bebat nanging sagung para nayaka sentana prajurit menika boten dipun keparengaken nggawa bedama menika rak teges badhe damel lenanipun tiang-tiang saking Pasundan Rabaya Prayuyu dawuh Prabangsa nggih nelakake gedining panaringga dene sira satene paring pawarta ingkang kaya mangkono tambuking punang tinanten ing antaraning Hayam Wuruk lan putri ingsun Pitaloka Citra Resmi mapane ana ing ora-ora bubat mongko ora-ora bubat kae pedan logo lumrahe kanggo campuh perang parandene bakal digunakake kanggo ketemuning punang pinanganten mongko sing jenenge temanten kuwi papane sakral cetha menawa wong-wong ing Majapahit sengaja madonake marang Paduka Maharaja arep nglorot wibawa lan martabating Sri Paduka Maharaja panujenipun boten lepat. Menawi itu boten selak Prabu Hayam Wuruk menika madonaken dumateng Rasa dalem ingkang suci. Katipik dawuhipun ingkang putra kenging napa dipun asalaken wonten ing salebetipun ora bubat. Lho ngaten kala wau kados pundi? Jatuh menawa kabeh iki dadi dara-dara Gunawa iko lan tipu dayane Patih Gajah Mada ing Majapahit kang dheweke sumpah swinastan sumpah palapa kang isine bakal nelokake Nusantara kalebu Pasundan bakal kablengket manungkul ing Keraton Majapahit lantaran jauhaning temanten mapan ing ora-ora bubat lamun kedadian gampang Majapahit bakal nelokake Pasundan Citra Resmi Rama nantu marang jeneng sira abot wong tuwa lan bumiaji Pasundan apa abot katresnan Dorama, kula awrat tiyang sepuh kula ugi bumi aji Pasundan Rama. Bagus! Yen ngono ingsun netepake temanten urung temanten Citra Resmi lan Hayam Wuruk ingsun Sri Paduka Maharaja panguwasa ing Pasundan selawase ora bakal manungkul ing Majapahit malah kaporo Majapahit bakal ingsun blengket dalam sewu Sri Paduka Maharaja nyelatur sawetawis matur ajaripun pembe
menika tasih bukuh bakuh jalanan kecondokan piandel 3 cacahipun. Pusaka telu lambang kajayan lan keagungan minangka dununging kekuataning Majapahit. Menika leres. Apa wae? Engkang setunggal. Negara Kertagama. Negara Kertagama. Dumawa kalih Kertasoma Sotasoma. Sotasoma sang pungkasan. Keris Kiai Margapati. Bagus. Yen ngono wis ketemu dununging kekuatan ing Majapahit Tetian Patih. Ora banyak darurat bangsa. Iki kena kanggo catetan mungguing kowe sakti. Ora kitang telu-telune kalebu kekuatan ing Majapahit. Jalanan kowe kabeh. Kowe prajurit Dharma Putra. Rono gajah modo kang sumangkean. Dheweke tetungguling prajurit Bayangkara mesti bakal nyingkirake marang prajurit Dharma Putra. Mula kowe telu-telune kudu manunggal karo aku. Lengket ing Majapahit lamun wis kelakon. Kowe telu-telune bakal nampa ganjaran kang hormat saka penjara. Ora banyak sumpah. Kula Jiwaraga lan gesangkul badhe kula gaken kangge Sri Paduka Maharaja Malahpura. Mangke sak wangsul kula saking Pasundan kula badhe mlebet wonten ing Majapahit. Kula badhe gawe geger wonten sak lebetipun Gatwaya. Mangke gampil Sri Paduka Maharaja ngetapke sagung para prajurit ngrangsek lumebet wonten ing Majapahit kaya ngono to leres. Kalau kepingin panjenenganku manjal siraping kedaton ana ing Majapahit. Majapahit ben enggal manungkul ana ing Pasundan ingsun arsa miwiti gecak perang kanggo sira katelune dak tundung enggal bali Majapahit. Boleh karingkian saka sak jeroning prosenti kuat sing dikir. Kabar lagi. Rakyat Patih Rangga Sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja. Kajayan Majapahit kudu dadi terpanting Pasundan. Kang kuwi dununging kekuatan Kurawa telu. Wedha negara Kertagama, wedha Sotasoma lan pusaka Kiai Margapati kudu ilang saka ing Majapahit kanggo ngerti marang karingkiane Majapahit. Ora ana sing dautus ngidra pusaka telu Majapahit kejaba Tika Patih Rangyuda Sendika nglampahi tindake pamit. Sira putraning Para Kakimatiko kapiye sumpahe Tika Sena tumanduk lan kumiyati ing Pasundan. Romo Pangwatur sumpah lan prastiane Citrasina tumrap negari Pasundan. Ya, Sisa-sisane gesang Citrasina kula badhe abdalaken mateng negari Pasundan. bagus. Ojo ungkapan kono ing kendali rahti. Nanging Rama buta bukti Citrasina. Para kaki lampat kono lakune Patih Rangyuda. Menawa Rangyuda urung
Segoro Pasundan. Ayo, diri dong. Buka oleh sampan panagatan. Meminto si kantor pintu termati. Monggo diri akan Joko gedung pusaka iki aku yo malah padha rusak penake. Jeneng sira kapiji Joko ana gedung pusaka Joko malah padha turu. Pangapunten sinuwun saking sayangipun. Ora maido. Mung wae anggoning ingsun tedhak ana ing gedung pusaka mung ingsun bakal ngersakake. Bentuah minangka keagungan ana ing Kraton Mojopahit. Negara kita agama. Kitab Sotasoma lan Kiai Margapati. Cukup. Sendika dawuh. Belum. Pangapunten saderengipun sembuh. Bentuah nandalem Nagara Kertagama Kitab Sotasoma Soho Kiai Margapati ical saking kianan. Yen ngono cethuk. Sira sakloro niki padha lirwa ing jejigahan. Mongko bentuah telu cacahe. Iki minangka keagungan oleh Kraton Mojopahit. Kraton Mojopahit iki bisa kukuh lan bakuh lamun to kecondhokan. Negara Kertagama Kitab Sotasoma lan uga Kiai Margapati. Lho yen silang saka plangkane sing bakal tanggung jawab sapa? Pangapunten sinuwun. Kula rumosi tledhorakipun jagi pidana menapa kula boten badhe suwana Sinuwun juga kali sesanti kula lan sumpah kula kala semanten. Icalipun bentuah saking gedung pusaka jangga kula pinangka kangge pangewan-ewan kula boten badhe suwana sinuwun. Yen jeneng sira wis pasrah pumbukan. Jur panjenengan ingsun bakal paring pidana pati kelawan jeneng sira. Apa yang mengkuni? Bentuah oleh Kraton Mojopahit bisa balik ora? Mula kang sira. Ingsun mundhut sawane Kebo Maru.
Jalaran wekdal samenika Senopati Kebo Maruta katemben kemawon nindakaken kewajiban. Napa kepareng kula badhe ngaturi pirsa kalih Senopati Kebo Maruta. Yen pancen kaya ngono prayoga supaya ngacak marang Duratmoko kang wani nyidra pusaka bentuah ning Kraton Majapahit. Ora ketaki Sendika dawuh. Pasisaning betul. Apa yo bakal kelakon? Anggone ingsun ngasta pradata ning Kraton Majapahit. Bakal mung sak geblaring payung lamun to bentuah ana ing Kraton Majapahit negara Kertagama kitab Suta Struma lan Ki Margapati ora bisa bali ing Kraton Majapahit. Yo aku bakal munggah ning sanggar pamalengan meminta sing kanugraning Yang Widuwasa.